Pangan sukune yang ben ora rewel. Mangan iki cenep to. Engko kare juta engko bingung. Cendang mangan suwe ram. Wong tole alon-alon cek lah dene mangan kok. Cendang toh. Syarat. Dintane dilebut. Salah ora ndang-ndang tak pangan kok. Jenenge mangan ya alon-alon kok. Mosok ndang-ndang seratan bongko piye ngono. Nah. Ngono. Krek. Dintekne jan. Laruh wong kesel-kesel arep mangan dintekne. Nah, ngono lho lho. Jengkel lah ngono. Walah ngene. Loh, iki ngopo iki kok nesu? Ngopo kok nesu? Sukonku dintekke, Lek. Oh, alah dipangan to. Iya, wah, bahaya kok. Oh, alah, ya wis rasa nangis. Kok digoreng iki meneh. Kesel-kesel. Nek di omah digoreng iki meneh. Awas aku ndok gede kowe. Ya, aku tak ngomong karo sing duwe omah ya. Ya. Goreng iki. Gede. Awas to, kentaan sukune ngono, Su. Walah. Apa ya? Kontak kita hiburan nih. Hiburan. Kalau kontak kita hiburan nih. Aku pasti guyung kok. Wis to. Yo, enak hiburan apa iki? Ben iso guyu. Kencang lo. Kencang. Sukun. Tadung. Iki lho kentaan sukune iki malah nesu. Ya. Kang, nesu tak sukune. Iyalah wong kesel-kesel kok ora tak pangan dintekke. Sing gedhi njaluk Ya, saya tak juga ya. Awas ini. Tak hiburan ben iso. Iyalah. Ben guyu. Jalan. Cepet-cepet. Tadung. Nah, iki pokok aku pesen iki digoreng. Awas aku curang. Ya. Awas pokoke. Wis tuwek sembarang kok ya ora-oran. Kroso enak kok cah cilik kurang-kurang ae sampai ngamuk kocel-kocel. Gorengnya ya nih. Ya, ya deh.